Sing wedok iki mek ngene iki. Sing lanang sing enteng-enteng. Oh, ngene. Lu wis rada mingkuk titik lek mingkuk. Apa to ora sampean iki lho, Pak Tatak. Dikupne aja. Kayak gerah-gerah Mas. Lah yuk. Apa-apa di set ngene Pak Tatak. Isine Pak Sukane kurang sitok iki Mas. Ngono. Sik ngendangi Mas. Coba pengen ngendangi sik ya. Please. Iki rewang Pak Tatak. Rewang gawe Saya sambil goreng kentang kentul. tendang kendung. Tendangnya gede-gede kok tadi. Ya nek sing gede sing cilik jeneng kentang. Oh iya. Ya abe lah. enggak jual loh, Bang. Apa nih? Enggak. Kulitnya karo kentangnya ra diwarni ya, lan jangan. Ya wis kebiyen. Ora mungkin nek sing gede sithik. Kok gede dhewe iki Mbak Ikram. Iki gede. Iki mung lek benjo nang ndi sih? Pasar Cakre sampe dijak nek bawah Mun tumbas napa jajan napa? cempel. Hah, dompet. Cempel ya rusak. Wis. Muni matur suwun moro-moro ngalih enak to ya. Terus karo ngapunten iki beres. Wah sire medayah kuwi dingoni ngene sire. Sirku. Ki wong pira? Wong telu. Cilik. Gene ndi kae Pak Tatak? Nggih, kata. Warung Bu sapa iki? Sempile. Enak ya. Langganan. Anggan. Ipin supin iki mung kok anteng dadi. Ipin supin namanya. Ora enak. Oh, merah. Oh, endangi. Supin ning dene anake. Nah, pinggir-pinggir ae. Lagi. Kok Mbak Indra kepentot. Amit ya Mbak ya. Wae tangane keju nganu ipin supin. Iki tetep obat urung tak beli. Kae lho bandem lawang lho kebanter. Ngamo apa ya pas Jadi nganu Dile bantuan malah ngamuk kan to. Ngeblek lama ke temen-temen. tangane loro kan. Ini kesel gitu. Itu bapak tuh. Pokoknya yang kedua enak. Saat itu manut. Kayak beras kuning mana ada tumpengnya putih kuning ya. Iya loh. Nasi kuning. Nasi kuning. Iku gampang kok enek Mbak Indra tuh jadi. Tidak. Nah kan Loh. enak hati ya. Lonjone nenek sampean mesti komplit nah. Berarti repot. Keboy kayak besar pengen ke pasar apa belanja rapide ini ya. Ya ya tidur jadi belanja apa. Apa iki apa nah iki? Rasa tumpeng loh. Terus rasido? Rasido terus punten Mbak Indra ya. Tapi alhamdulillah iki mau dino wis terlaksana iki. Mereka aku libur. Proses. Siapa tuh Mbak libur kok sudah selesai dan sudah libur. Terus di Yogyakarta dulu. Minggu yo malah rame no minggu. Usume wong santai kok minggu. Santai. Aku lagi minggu ya santai. Santai. Minggu ini enggak. Balade. Wis to. Wis pokoke matang. Iki kok kayaknya kok keriting enggak ngono ya. Tae, Mbak. Ya, makne, Mbak. Mau. Tingkirne sek ketak mame. Wis. Iya.
Tapi tuh isra kang gitu emang. Enggak. Arep iki. Soale ngono pecah. Engko elek dadi enggak janji. Ya iso api-api. Napa ya? Napa ya? Baling. Apa pengaruh? Pengaruh nih. Mbak tanganmu keras apa enggak? Enggak. Iris mau tampil. Ya sing kowe jipokno sitok. Ya. Wis. Kok ada teh? Kok diduk teh Mbak pondok e? Iya, ben rasa teh. Oh, iki ndok rasa teh mateng. Ndok ngono kae dadi ireng-ireng coklat e. Kayak teh. Heeh. Bah, Siti dadi wong wedok baru tergathekan nanti. Untuk mulane aku iso nek masak. Ebel-ebel iki masak tewel karo ambel. Enak. Sen aja gathekan ngono lho, kon masak. Tapi suk masak. Tambah iki. ambane bawang putih. Plung. Wae. Assalamualaikum, waalaikumsalam salam. Muncak ket mari Pak Ta. Lanjut ta. Kelek wis mari tak ewangi. Iya. Mari. Iki sirene sing rene. Nyapa sik. Iki salam ya. Dodong salam plung. Ini masakan apa jenenge iki? Telur abang. Wah, iki aplek-aplek. Enak kulone. Telur aplek-aplek. Hari ini resep rahasia nih Mbak Indra tiga gimana? Kas tumpengnya Mbak Indra berarti telur eplek-eplek. Eplek-eplek. Sing kurang enak sering Mbak tak golek nih tuh sering. Iya kemarin gua kecap asin kok lali toh. Lah kuwi kecap kowe ulah asin. Ngono kuwi kan rasane beda enak nek ku. Iya toh. Wes ngene tak digodhog. Ini paten selawi apa iki? Enggak apa-apa ya. Suket tuh ya. Iwon sere. Mas golek, Mbak. Nggih. Arep godhong jeruk. Dak serene kante. Dimantak separuh wong lho serene. Wis nek awake dhewe Iki. Bet serai normale ngene iki ya. Iki wis separuh wis ngene iki. Iki sing entekne iki. yo aku Dong jeruk ning mburi apa Mas apa? Golek oke, golek turahan. Nek iki masak iwak. Kurang. Iwake 3 kilo. loro 2 kilo. sayangku Wah malah liwat kene. Pone. kena ditandor Ki apa iki nikir ya? iki kembali Apa? kembali ini kena banjir iki Kayak ning omah. kabare gitu nek bawang men Mah dhewe ya
Apa? Wes, kita anduran. Yuk. Oh, apa? Hah? Neng Padangan. Teng. Makasih, Mbak. Ayo, Mbak. Aku gerak dulu. Berarti saya panggilan misi yuk. Misi lain berarti ya. Ini dia ada serai. Disarap tadi. Ki jenenge ndok apa, Mbak? Ndok ireng. Ndok ireng. Kayak Mbak Siti, hitam manis. Manisnya hilang dari hitam. Aku lagi hitam manis. Kok mau ombe harus tambah? Ya. Ya enak. Kayak gini. Ketek. Semua orang. Asal kebul balik dulu. Murah bedayaan. Kentangnya dirisi. Tipis-tipis sok tak tolak. Ya apa ya ngajak kentang kok kudu tipis sih. Ya, nantek nunggu daging lek kandel-kandel. Terus Tumbas lor kono. Sek, Tumbas nih. bosnya keluar. Oh, angin. Bumbu apa ini? Ngoseng iwak. Bumbune iwak paling. Iki kudu lembut. Iya no. Iya lah lembut. Lembut kan. Hah? Sing lembut omongane lembut iki. Bumbu iwak digoreng. Jembarang doyan. Ya. Cerot. Ini kentang. Kentang sambil goreng ini. Kita tong, cek kentang long mali-mali. Disui-sui terus ini. Yang ngulek-ngulek nyira lembut-lembut. Iku kaya wong lanang. Wong lanang iku kudu cepet to. Alasane tok. Wong lanang iku kudu alasan. Kakek alasan. Bulet. Penting.
Cat tinggi gaya apa? Kok Bergedel. gedel. Bergedel. Diulek sampai lembut kayak lembu. Omong ah. Kaya apa, Mbak? Sipitine Siti. Kayak pipiku. Lagi ya rejim. Ini sambal goreng. Del. Ya biasane pengangguran biasane iki. Bakal pete, karo bakal pring. Kentang. Kentangnya ramuk balik gosong lho, Mbak. Wis. Nyalahne wong wedok. Berarti nyalahne wong wedok. Ya. Ya ora nyala nil. Bener nih. Ulek-ulek karo mingkem. Murah senyum. Kentang sambal goreng. Serene ning ngono. Karo bunjur. Ya, Ndi? bunjuruke ning kono. Ini biyen kan project tadi. Enggak paham, Bu. Isi Pak, Pak. Caca. Sik mulak ora lembut-lembut. Padahal mek kentang. Sing lembut omongane. Lembek kabeh. Ora, Pak. Sing lembut omongane. Iki mah mirine lembut ya. Lembut kabeh iki nek sing iki. Iki bumbu anu iki. Bumbu apa iki? Ayam. Ayam. Kurang pedes apa ora? Kok diri lombok utuhan aku ora. Cara nanti? Tarat karo Mahes dolanan nek jero omahe Mbok Ben. Pak iki geprek. Geprek. Sing banter apa-apa? Ndeke rada minggir ana. Kentang sambal goreng kentang. Hari Mbok. Yes, yes. Yuti, yuti. Tembus piye? Sendile lho. Heeh lho, Mak. Heeh ya. Ngresep. Kok dadai kono to? Biasa nek tau Mbok, Mbok kan enak ta. Iki dimasak nang majikan apa? Berasa? Enggak ngerti. Nang majikan? Oke apa paling? Parunem. Berarti adang ya, Mbak? Ini, Mbak. Heeh. Dikali. Kambile rong tuku kok. Mau apa cukup? Lah cukup. Jangan ditempel banget terang sih. Sampun. Pedes. Pedes? Pedes. Enggak. Enak. Hai kurang kental nanti. Ya kan bilen ak ngono. Tempe hitam. Ngono nene ndi? Lah aku apa kamu? Iki gula ya.
Untuk 150 motornya. 149, 142. Sendiri kunire. Kunire Ini mesti karo servis ya, Mas. Belum durung enak. Taparan. lapor komandan. Terus digodok. Gedek ikannya sih. Eh? Wis teko mesin. Nang montore ning ngarepe sana. Mbak, gosong, gosong. Ngegeti lho Mbak Siti. Ini lihat toh. Kami yang ngomong. Kurang dikit-dikit. Lho tenan, Mbak. Dicampur. Iya, dicampuran. Alang kok diweki kecap wis ra ketok. Tahu tandang saya apet loh. Kita nanti Mbak ada iki. Heh? Ya baru mie kopi. Kopi. Urung mik topi bodohan. Kopi toh? Tang kok. Kayaknya kiloan ana. Papa itu kan dompaknya angel kok. Ra iso iki. Enggak makan. Lengo ta Mbak Ntar? Lengo. Dah aku pengen juga Mbak. Ora bari iki. Sing etan apa kabeh? Sing kidul no kok etan apa kabeh. Itu lho. Iya. Mbak Edi. Seng-seng Mbak. Tengah. Wah. Gendine kebanteran iki kaya Apa enggak apa-apa. Ya apa. Heh, Iki merang gitu gula. kalau setile ning luar. Pak tak gula Pak tak iki selak ngene. Gula sing kecap. Piye-piye? Kecap apa gula? Kecap. Ngomare enak iki lagi. Tanggone melu keslak-selak iki. Dure. Berhasil. Kecap. Seng-seng. Basit nasa tewene ora nganu lho. Terus dimukbang lho. Engko awan bermangan tumpeng. Beh, aja nyedek-nyedek kuman to. Mamo apa iki? Ndak Kok anak bukan Bapak bukan. tatah ngeblek menge. sampai Seno tekak-tekokne gitu ya. Bah. Kalau untuk Pak